Enjang, wonten mriki kita badhe nembangaken tembang sino kanthi irama laras pelok patet 6. Asma kula Firsa Maulia Ferdiana, kula Putri Nur Alifa, kula Adinda Fitri Wahabi, kula Chandra Sabila Putri. basa Jawa ing samantya Edeng anandang prihatin nireke ingkang nirwa mikirne pramudamudi bila kedah binudi mure lestari tumbuh Den anggo sapedina mangka bisa Ruming bangsa saka luring budaya Laras pelok patet nem asale saka tradisi karawitan Jawa. Laras pelok sistem tangga nada ing gamelan Jawa sing duweni karakter kuat, jelas lan kandhakala krasa agung utawa sakral. Patet nem salah siji patet utawa wilaya nada ing laras pelok sing biasane digunakake ing bagian wiwitan pagelaran wayang dawa ing suasana ing terang lan hikmat. inggih punika makna kanthi laras pelok patet 6 menehi kesan tentrem, sopan santun lan pinunjuk kewajikan diri. Kesederhanaan lan kawicaan patet 6 asring digandhengke karo tahap wiwitan urip utawa wiwitan crita. Mula nglambangake proses sinau lan pembentukan karakter, hormat lan kehalusan budi. Cocok kanggo suasana resmi utawa sakral, nggambarake tata krama lan unggah-ungguh ing budaya Jawa. pengantar utawa pembuka ing penggalaran wayang patet 6 biasanya digunakake ing bagian wiwitan minangka pengantar suasana sadurung konflik berkembang. Dadi secara keseluruhan laras pelok patet 6 ngelambangke kemenangan lan kawicaksanaan. Mekaten saged kita utaraken Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi